Wong Kesina, iki Prabu Sawarka. Saka negara ing Traju Tresna. Aku ora trima yen to bapakku dipateni karo wong Ndrawati jenenge Eyang Kresna. Endi sing jenenge Eyang Kresna? Aku durung tau ketemu karo Eyangku Kresna. Mati ro tanganku kowe ya. Sapa kowe? Sik aku tak takon karo kowe kuwi sapa? Aku Prabu Sawarka. Prabu Sawarka saka negara ngendi? Traju Tresna. Aku anak Seja ya anak Bama. Oh, anak Bama. Lah kowe teko kene arep ngopo? Goleki mbahku. Jenenge Prabu Kresna. Bapakku mbiyen sing mateni eyangku Prabu Kresna. Wis tau weruh urung? Aku durung tau weruh Prabu Kresna. Urung tenan. Urung weruh. Iki lho sing jenenge Kresna. Lho. Lho. Ratu kok bentuke kaya ngono. Ya pancen kaya ngene iki aneh. Nek kowe arep mateni Prabu Kresna, ayo patenono. Apa dikira aku wedi? Lho, kowe iki mbahku tenan ya mbahmu. Ah, Bama iki mbiyen iki anakku. Harus saiki ora ngerti nek kowe kuwi anak Bama, kowe mbiyen jek cilik. Ora ngerti, iki mbahmu sing mateni pakmu ki ya aku iki. Lho rupane elek mergo iso mateni pakku. Ha iso ae kok. Anggepmu apa? Iki Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Titi sing Bathara Wisnu, kaya ngono kuwi titi sing Wisnu. Ah, duplak tukang cangkemmu kowe. Kowe Mbah. Ora apa-apa le, umurmu sepira? Mati kowe Mbah, ora apa-apa. Godhok pecah ndasmu, Mbah. Anak Bama ngamuk nggawa godhok. Lah ngopo kok ngantemi kowe? Aku ngaku Prabu Kresna kok. Wah, kowe kuwi golek jalaran kok, Truk. Terus ngopo? Iki lho. Prabu Sawarka nggawa godhok golekno gaman kok. Gaman saentuke kono ndang. Cepet tak uncake iki lho entuk nggone Mbah Lomo. Ning mburi omah Truk tak uncake iki bar nggo ngarit Truk. Ah, dah meranoleh modiar kowe. Oh, Bagonge matane yak-yakan kaya. Mau kok duncali arit kaya ngene. Aduh. Nah, wis arite tak cekel iki. Waduh. Ayo. Kowe akon mati nang tanganku kowe. Prabu Sawarka. Lho, arit kok lecek iki iki. Lele. Arite lek lomo iki piye iki? Gedhoke sik wae iki nek digedhoke ya mencelat malah engko. Gedhoke arite nganggo irama lho. Gendere iki ya seneng anggere metu kene iki. Senengane sing gender karo sing demo. Ang metu arit iki senengane demo. Lho, mbahku ki gamane apa kuwi? Arit gedhe. Lho. Kondange mbahku Kresna kuwi Cakra Baskara. Biyen ilang kok le. Ilang enenge saiki tak ganti arit iki golek nggone Pakde Lomo.
Edian. Wah, pahit. Wah, pinter wong kulino mbelekke gaman. Basane arit, pacul, sing kunyile tak beleki kabeh. Pahit. Wah, Edian iya kok. Pahit. Nganggo irama kok perang kok. Pahit. Wah, iramane apik anyar kok. Petruk kae kok ngaku-ngaku aku iki lho. Wela dalah. Iki engko nek ora tak pisah, putuku engko babak belur. Mrih diacoki karo Petruk. Petruk. Ayo. Iki lho Prabu Kresna. Nata Ndrawati titi sing Wisnu. Gamanku arit gedhe, mudhar kowe. Ayo rene yo. Pahit. Wah. Eyang Kresna kowe. Iya. Gatok ndiasmu semaput lah. Anggepe wah, zaman sing konggone lek lomo ampuh kok. Nah, uncalke Bagong Genti karo Mas aku Bagong ngak nyelke. Nguncale wong parek nyamburi Genti. Oh, eneng wong to. Ora ngerti kok sampeyan mburi kok ya meneng mawon. Wong gamane kluncalke kok. Ayo sikir ke ora? Pripun? Sikir ke ora? Heeh. Nyuwun ngapunten lho. Nyuwun ngapunten nggih. Kula mboten semerep saestu nyuwun ngapunten. Ora ngerti ning wis lara kok. Lah, ya witekno. Nah, niki putu sampean. Niku kula apusi nek kula niku Prabu Kresna timbane mengke tandingane sampean tak dukung tandingane kula. Nah, ngoten. Ya kon tangi. Tangi kok. Nah. Kok. Tangi. Ambekane ora enek iki. Lho ngisor kok urip. Tangi. Wah. Tangi kok. Waduh. Waduh yang. Lah ngono. Lah ya mlono kuwi karo wong tuwa kok aja wani karo mbahmu ya. Oh inggih yang. Wah. Nyuwun pangapunten ingkang ageng nggih Eyang Prabu Kresna. Lah iya, aku ki mbahmu. Nah. Lho paduka niku Nalendra Ndrawati. Iya, aku ki Nalendra Ndrawati ning saiki aku ki ngungsi ning Ketos ngono lho. Wong edan. Dua Sawar kok. Lho paduka niku sinten? Prabu Kresna ki ya aku iki waduh. Wah. Lah niku kok ngaku-ngaku Prabu Kresna niku sanes Prabu Kresna kaengmu punakawan jenenge Petruk kemung Batur. Wah, lah dipas ngaku-ngaku Prabu Kresna. Lah kowe lagi batur kowe ora menang kok.
tanding karo mbahmu. Kowe karo kowe kalah no kaya. Arep tanding karo mbahmu. Lah sing menang iki menang apa? Duwemu paitan pira? Ngono lho. Nek paitanmu ora pira ora bejaji ya. Duwene apa digadhekke nggo maju neh ngono lho. Sikut rampung kowe kok. Aku ki batur ngono lho. Nggih mboten nggih? Ya. Wong edan iki Sawarka wonten dawuh yang kowe kumpul karo wong Ndarawati, kowe kumpul karo Mbahmu Ndarawati ya Sawarka. Nggih.